قتال الأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا آبائنا، أمهاتنا، أجدادنا، جدنا، شرق ومغارب وبر وبغرية، وخصوصا من اجتمعنا هنا بسبب الذين علمنا وصالح شر الله لنا يا الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian kepada kita semua, berupa malam hari ini kita masih diberi istiqomah oleh Allah di setiap Senin malam Selasa mengikuti pengajian kitab Tanbihul Ghafilin bi Ahadits Sayyidil Anbiya wal Mursalin, buah karya dari Al-Faqih Al-Alim Az-Zahid Nasr bin Muhammad bin Ibrahim Abdullah As-Samarqandi As-Saqawi Al-Hanafi radhiyallahu an. Sekaligus malam hari ini kembali kita bisa memakmurkan Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Semoga lewat tempat yang diberkahi, lewat kegiatan yang mulia dan dicintai oleh Allah pada malam hari ini, diiringi, disertai dan diikuti, Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin. Allahumma amin. Dan umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah memberikan keberkahan kepada kita, juga diberikan berkah-berkah dari para aulianya, dan semoga kelak kita diberi izin oleh Allah untuk bisa menerima syafaat dari junjungan kita baginda Rasulullah SAW, diberikan tambahan ilmu, ilmu yang bermanfaat dan barakah, rezeki yang halal dan barakah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah, diberikan negeri kita negeri yang aman, makmur, tentram, sejahtera, dan yang paling utama, semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, illallah, la ilaha. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ilmihi wa bi asrihi wa bi barakatihi wa bi darajatid dharaini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, lahum maring mengkono ahlul jannah di ketika hari Jumat Allah mengumpulkan mereka di satu bukit yang bukit itu namanya Bukit Firdaus. Di situ Allah menyiapkan mimbar-mimbar dan mimbar ini berbeda-beda karena yang akan menempati juga berbeda-beda. Ada yang dibuat dari nur, ada yang dibuat dari emas. Ana sing digawe kursi tok, gak ada no. Ada kayak kamar, teko kamar, teko kamar. Jadi orang yang diberikan mimbar dari nur ini para nabi, para rasul. Yang diberikan tempat mimbar dari emas itu para sidikin, para syuhada, dan para sok. Setelah mereka berkumpul di sana, mereka memuja dan memuji kepada Allah, menyanjung-nyanjung Allah. Ini sampai pada akhirnya Allah berfirman. Ini tiba-tiba metu suara. Ini napa dawuhe Pangeran? Saluni, padha njaluka sira kabeh, ni ing ingsun. Ahli swarga kabeh, mintalah kamu kepada saya, nanti saya kasih. Ayo jaluk apa? Fayaquluna mongko padha ngucap sapa ahlul jannah, nas'aluka ridhoka ya Allah. Kula mboten nedhi napa-napa lho. Lho, kene datang mesti dijaluk sugih, jaluk bojone ayu, jaluk ikune gedhe. Sampeyan niku aja model-model ta. Besok nang swarga iki sing dijaluk nek sampean maca donga bendina niku, ya Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Oh, ya Allah, kula suwun ridho jenengan. Nek iso kelasnya rada lumayan iki khusus. Rada melorot mana paling enggak jaluk suar niku rendah. Karena nanti ketika Anda itu melihat zat Allah, maka Anda sudah tidak menginginkan nikmat-nikmat yang ada di dunia. Yang Anda ingin dapatkan terus dan terus hanyalah bisa memandang zat Allah Subhanahu. Ya, mana dulu ini dungo niku ae kok katut kabeh. Urip iku lek wis diridani Pangeran, ndak ono ndak enak. Enak ya apa? Sugih ya apa, bojomu ayu, konoanmu gedhe, ya no nek gak diridani Pangeran susah. Pinten-pinten duit akeh. Duit bantuan Covid sama niku lho. Niku sing entekne sinten niku? Lho, wingi kecekel niku. Makane sak arek-arek akeh sing gak oleh ya. Nggih, Pak Menteri sampean dhewe, ya apa? Niku duwike gak duwe duit ta niku. Nggih, duwike ini sampean delok rekening pinten. Nggih, MM-an triliunan. Tapi seneng duit sampean, sing enak duit sampean soalnya. Nggih. Ya Allah, akeh sing susah, gak iso mangan, gak iso. Engko dihukum mati jare Islam niki agama kejem. Nggih, kok mboten kejem, lha iku mateni pirang wong niku, dhuwit wong pirang juta. Diuntah wong niku, diuntah dhewe. Dan niku perayaan gak manteni wong niku. Ya, niku sing akeh wis budal dhisik. Ngenteni bantuan gak cair. Metu gak oleh, nyambut gawe ditutup ya. Wis gak kepikiran ya, wis saya budal wis. Oh, niku gak tambah kejam niku. Iya, Islam itu jangan dianggap agama yang, wah, terlalu gak manusiawi. Lah, bajingan-bajingan itu lebih manusiawi kan lah. Hukum itu diberlakukan sama Allah untuk menghapus. Dzalika takhfifun mir rabbikum wa. Jadi kisos niku walakum fil kisosi hayatun ya ulil al, untuk kalian diberlakukan hukum kisos itu agar tercipta kehidupan. Lek hukumane ya lewa-lewa kayak Indonesia ngene iki. Iki wong lewa-lewa. Ya apa? Pasal ini pasal karet ya HP-nya. Tergantung si nafsi. Lah, gak iso jelasno lho bang ngono. Anjene digawe ngono kaya napa? Iya, ya seperti itu. Ya, kalau nggak tegas ya. Kalau sampai nang dunia niki masih ada iman, terus berbuat maksiat, berbuat dosa yang mendatangkan hukuman kisos, hukuman potong tangan, itu menghilangkan hukuman nanti di akhir. Sebetulnya itu keringanan dari Allah. Dzalika takhfifun itu keringanan dari Allah, wa rahmah, dan bentuk kasih sayang Allah. Sampai hukuman ini disegerakan di dunia. Anda tahu hukuman di akhirat? Kan dijelaskan kemarin. Panasnya api neraka itu 70 kali lipat daripada panasnya dunia yang paling panas. Dunia yang paling panas, sinabung meledos niku nanti diukur 800 derajat niku mek 1/7. Wong sampe dinyek rokok kaya-kaya kok ya. Iya kan? Tak nyek rokok wis apane gak langsung mau ping gembleng, perkarane kenyonyok ro gelut. Kate ya dzalika takhfifun min rabbikum warahmah. Ya beruntung lek sampe disepuro faman ufiya lahu min akhi syai'un fattiba'un bil ma', keluargae pun mboten napa-napa, wong-wong sak Indonesia yang duwe dientekno niku pun kula sepuro, saya minta maaf, ini saya kembalikan semua, saya minta kabeh nyepuro, alhamdulillah. Endi wong wis kadung budal kabeh iki saya entekno. Ya Allah, ya Islam mboten ngelarang dari pejabat, mboten dilarang. Kita tapi sing adil, ngoten lho. Nek gak iso ojo golekno wong. Ane jejeke dunya niku sebab papat. Bi ilmil ulama niki elemen paling penting, ulama. Makanya sampean nggih rumus urip niki mulya, sampean duwe pangkat dukur nang Gusti Allah. Di antarane lewat melayani, menghormati para ulama. Niku rumus. Ya, ada satu kisah ya, di dalam kitab Ar-Risalatul Qusyairiyah katanya Syekh Abdul Qasim Al-Qusyairi As-Syafi'i. Ini ulama kelahiran 376 Hijriah ya, abad keempat. Nggak ada kitab jenis Ar-Risalatul Qusyairiyah, ini kitab tasawuf. Kisah ini juga disebutkan oleh Imam Abu Nu'aim Al-Asfahani. Ini ulama kelahiran tahun 336-an ya, abad keempat juga ya, mengisahkan tentang seorang wali besar yang bernama Al-Arif Billah Al-Syekh Bishr bin Haris Al-Khafi. Bishr Al-Khafi ini asal bajingan ya, bajingan mokong gablek ya, sampai dikai pangkat, diunggahno kalau Allah dadi wali niku sebab duwe amal petang perko sing diduki Rasulullah sallallahu. Iya, niku dikisahkan. Bishr Al-Kafi niku ndawuhaken ngeten. Ra'aitu. Rasulullah sallallahu fil manam. Suatu ketika saya melihat Rasul di dalam mimpi. Faqala li, Rasul berkata kepada saya, "Ya Bisru, atadri lima rafa'aka Allahu min baini aqranik?" Bisr, tahukah kamu lima rafa'aka, dengan apa, sebab apa Allah mengangkat, memuliakan derajat kamu di antara kroni-kroni, kawan-kawan? Tahu kamu? Kamu saya angkat kedudukanmu di antara teman-teman. Qultu la ya Rasulullah. Saya berkata, tidak tahu, ya Rasul. Faqala ya Bisr. Nabi kemudian berkata, "Bisr, rafa'aka Allahu min baini aqranika." Satu, bimutaba'atika li sunnati. Yang pertama, Allah mengangkat derajat kamu, satu, sebab kamu itu orang yang selalu mengikuti sunnah-sunnah. Bejat-bejat ya apa, tapi cik seneng kali sunnahe Kanjeng. Oh, mboten ditinggal ya, nyontoh Kanjeng Nabi Allah ya. Nomor loro niki sing kita bahas nggih, wa bi khidmatika wa hurmatika lissolihin. Yang kedua, sebab kamu menjadi khodam. Menurut khodam apa? Khodam niku layan, ngeladeni. Pun kula siap dadi khodam jenengan, kengken teng pundi mawon. Oh, lah ya, khodam bi khidmatika wa hurmatika lissolihin, karena kamu mau menjadi pelayannya orang-orang soleh. Niki cek wong soleh nggih, wong soleh niku derajate diukur. Wong alim soleh kacek 70 derajat, satu riwayat 700 derajat. Boleh sampean dadi khodam wong alim lah tambah. Nomor 3, wa binasihatika li ikhwanik, suka memberikan masukan-masukan, memberikan nasihat-nasihat kepada saudara-saudara. Nah, ono konco, ono dulur keliru, jangan diem aja, kasih tahu dong ya, kasih tahu, "Cak, ojo meneng ae." Konco salah kono, ono konco kate kejegur sumur jegidek, ono nyabrang gak ada becak liwat, meneng ae. Elingno, sakno nggih. Sampeyan coba kalau Anda seperti itu nggih. Mereka kan nggak tahu, kamu tahu, kasih tahu dong nggih. Lah, wong sing kaya ngeten iki nggih dipilih kalau nomor 4, wal bi mahabbatika li ashabi wa ahli baiti. Kamu diangkat derajatmu di sisi Allah itu sebab kecintaanmu kepada semua sahabat-sahabat saya. Jadi sahabat Nabi jadi pilah-pilah. Aku lho iki, aku pro Abu Bakar, aku pro Umar, aku pro, jangan. Semua sahabat harus kita cintai. Saya sahabat itu sahabat tabiin. Saya elek-elek itu lo tahu kumpul kalau Rasul itu lo tahu salaman karo Kanjeng Nabi. Sampean apik-apik yo gak tahu nggih ya. Sampean cintai sedaya wa ahli baiti, cintailah anak turun saya. Masih yang ngomong nek masalah jalure gak cocok yo aja dieloki, seneng ku aja diilangi. Jadi kita boleh lain madhab. Oh, itu madhabnya mungkin madhab nopo. Nah, saya madhab Syafi'i saja. Oh, situ madhab. No. Yang penting kecintaan hati kita ini jangan jangan membenci mereka. Ya, tetap cinta urusan. Ya, Oh, pendapatmu ngene, gawe jalan kasar, kowe jalan halus, monggo. Nggih, sing penting niki aja katik ben. Nah iya, nang sosmed iku wah ujaran kebencian tok ae. Allah karim nggih. Wa huwa allazi ballaghaka manazilal abrar, itu yang mengantarkan kamu mendapatkan kedudukan abrar. Innal abrara lafi naim. Tuh, jadi oleh kenikmatan nang swarga niku abrar. Tidak sampai pun ahli swarga niku wau. Nggih, iji kudu nyontoh Kanjeng Nabi, loro kudu seneng karo wong alim, wong soleh, hormat. Ya aja kurang ajar, ya. Kurang ajar wong syariatnya. Kurang adab wong toreko. Ya, jadi tata krama. Ya. Terus sing seneng ngekei nasihat, cintailah semua sahabat dan keturunan-keturunan Rasulullah. Oh entahlah, wis sampean cekel nih, mungkin nek kaduk ya anu sampean gendolan sarung kula nggih. Niki didhawuhi kali Gusti Allah. Jaluk apa? Saluni. Fayaquluna nas'aluka, nyuwun kula Gusti, kita-kita nyuwun ka ing panjenengan ar-ridha ing ridha panjenengan. Ya, di nang dunya niku aja njaluk macem-macem. Jaluk nang Allah utawa ridha utawa suar. Nas'aluka ya Allah. Ridhoka terus wal jannah, na'udzubika ya Allah, kula nyuwun perlindungan min sakhatika saking angsal bendo panjenengan, wan nar dan saking panasnya api. Jaluk niku mawon, urip oleh ridane Pangeran pasti enak, ngoten lho. Jadi ridho niku enak niku ridho Pangeran. Ono ridho sing gak enak iki ridho Roma. Lek ridho Allah, nah ridho Allah teng pundi? Nggone paling gede fi ridhol walidaini. Itu kamu cari di sana. Lah walid itu ada telu. Walid itu orang tua itu ada tiga. Man allamaka wa man waladaka wa man zawajaka. Orang yang mengajari kamu ilmu, orang yang melahirkan kamu, orang yang menikahkan kamu dengan anak, guru, bapak ibu, Nah, niku wong tuwa. Nggih, dalane swarga. Lah wong gak iso mlebu swarga ana siji kados Syekh Jalaluddin As-Suyuti Al-Khafid. Wa Khafid Syekh Jalaluddin As-Suyuti di dalam kitabnya Tafsir Al-Jalalain niku menyebutkan satu hadis Nabi, la yadkhulu al-jannata, tidak akan bisa masuk surga satu aqun lil walidaini, orang yang durhaka kepada kedua orang dua. Wa mannanun bima u'tiya, orang yang suka mengungkit apa-apa yang sudah diberikan. Nah, ini nek separi ngekei wong aja dieling-eling, segera forget me, lupakan saya no. Lah sampeyan undat-undat gak iso, gak ono ahli swarga undat-undat niku. Ya, karena dia merasa punya berarti. Kalau orang nggak merasa punya baru dikit dari Allah, ya kembali kepada Allah, ini bukan dari saya. Wah, swarga ini kan. Menurut orang yang suka ngungkit-ngungkit apa yang sudah diberi, gak bisa masuk surga. Yang ketiga, wa mudminul khamri. Orang yang hobi suka nyetet ngombe minuman yang memabuk, masih kon haji ping 1000 kok doyan ngoplo gak iso mlebu. Loh, yang memabukkan itu bukan cairan saja loh, apa-apa yang menghilangkan merusak akal. Itu muskirin khamrun. Jadi setiap yang memabukkan itu termasuk khamr, sabu, Terus apa? Ganja, koplo, spiritus. Ini gak iso, iso masih kon ahli sembahyang bathukmu sampai no. Saged. Kon nek sembahyang koplomu niku buahen. Sabumu niku buah. Ora kaji are. Nggih, dodolan sabu tambahan. Gak iso no, termasuk masih gak nyabu tapi dodolan podo karo ar-rashi wal murtashi finnar. Yang sing nyogok, yang sing disogok, yang sing menyuap, yang membawakan, yang mengantarkan, yang menjaga tempat yang ditempati, ini satu kabeh. Nomor 4, wa mukadzibun biqadarin, orang yang mendustakan takdirnya Allah. Nah, ini penjamane ya, gak percaya takdir, mati jare corona, mati jare gak mangan, mati itu salah. Nggih. Pirang-pirang wong gak mangan itu gak mati. Itu Ashabul Kahfi 309 tahun diturokno. Nabi Uzair 100 tahun, wong kentir nang segoro itu ya. Wong kena corona ya gak mati pirang. Tidak mati gara-gara corona. Ini yang harus kita buang. Jare Syekh Dhunnun Al-Misri, orang yang mengucapkan la ilaha illallah tapi masih punya anggapan ada kekuatan lain selain Allah yang bisa memberikan pengaruh, selama itu pula la ilaha illallahnya tidak bisa menyelamatkan dari api neraka. Sampai niku wis muni la ilaha illallah tapi jek percaya karo nggih uka-uka, nggih jek percaya karo ini blorong ya. Lho lah ya, la ilaha illallah gak ono kabeh, sing ono mek sinten lho niku, makane ngertenono maknane. Jadi siapa yang berla ilaha illallah tapi masih menganggap ada kekuatan lain selain Allah, maka la ilaha tidak bermanfaat bagi dia nanti pada hari kiamat. Yang kedua, siapa yang berla ilaha illallah tapi masih menganggap dia bisa berbuat baik karena dari dirinya, bukan atas pertolongan Allah, selama itu pula la ilaha illallahnya tidak bisa menyelamatkan dari api. Jadi lek sampeyan salat ini lungguh, alhamdulillah ya Allah, sedaya saking panjen jenenge la haula wala quwata. Dadi rumus urip selamat iku la ilaha illallah, loro la haula wala, niku ejawantakan. Nggih, manifest, wujudkan dalam kehidupan kamu ya. Iso maca tok gak ngerti karep. Nah, ya. Iki fayaqulu, mongko dawuh sapa Allah. Qad raditu, temen-temen ridho ingsun ankum saking sira kabeh. Ridhoan kelus tak ridho rek awakmu. Ridhoan kelawan ridho temenan. Apa buktine aku wis ridho ambek awakmu? Uhillukum, manggonaken ingsun kum ing sira kabeh dari ing omah kon wis tak nggono omahku ngene lho. Wis tak dekek suar. Nek aku gak ridho ya apa kon gak ngerono ini. Wis ridho ku tak kena kon. Wa ana lukum lan merkoleno ingsun kum ing sira kabeh, maringi ingsun kum ing sira kabeh karomati ing kemuliaan teko kon, wis tak mulyakno kon, tak kei klambi sutra, tak kei kasur empuk, tak kei hidangan nang swarga macem, tak kei hotel dibangun omah tingkat lho, tak kei widodari. Niki kan bentuk kemuliaan saya memuliakan kamu, sudah saya kasih. Wa tajalla, kemudian diem semuanya. Akhirnya seketika itu juga Allah membuka hijabnya, ceret, baru kabeh saged ningali Allah. Bareng ningali Pangeran, aduh, tidak ada kenikmatan apapun yang mereka dijumpai di dunia, di surga yang melebihi nikmatnya ketika melihat zat Allah Subhanahu. Akhirnya kalau mana sing ini mari dulu delok buyar, sing ini nek delok Jumat tok ae. Kapan rek Jumat, kapan rek Jumat? Sebab pada hari Jumat itulah mereka bisa bertemu dengan Allah. Nah, sampean dulu ini dina Jumat tambah turu tok. Jumat itu manfaatkan, itu hari Yaumul Mazid, hari ekstra bonus bagi semua ahli surga untuk bisa menghadap kepada Allah, iso ketemu rojo. Ini sing dienteni gimana kan Jumat, Sayyidul Ayyam wa khairul fuqara wal wa'idun lil mu'min. Hari Jumat itu rajanya hari. Hari Jumat itu hari hajinya orang fakir miskin. Hari Jumat itu hari rayanya orang-orang mu. Wa yatajalla, mongko nuli ngedeng sapa Allah, nampak lahu maring ahli jannah, hatta yarawnahu, hingga padha ningali sapa ahli jannah ing Allah. Falaisa, mongko ora ana apa, yaumun dina iku ahabba, luwih den cintai, ilaihim maring ahli jannah, min yaumil jum'ati, ketimbang dina Jumat. Setelah dapat melihat Allah, akhirnya mereka tidak ada hari-hari yang ditunggu kecuali hari Jumat. Kenapa hari Jumat? Ada bonusnya tadi loh. Apa bonusnya? Bisa melihat. Oh, lima, krono sesuatu, yaziduhum, kang nambahi sapa Allah hum ing ahli jannah, minal karomati, saking kemuliaan, karena di situ Allah memberikan kemuliaan tambahan selain nikmat-nikmat yang ada di dalam surga. Apa tambahan itu? Bisa melihat Allah. Muga-muga sampean sing ngaji donga-dongaan ya. Nah, kula ge sampean dongakno, jenengan tak dongat niki muga-muga asal barokah Mbah Sunan ahli swarga. Wa ruwiya, lan den riwayataken, fi khabarin, ing dalam siji hadis, akhara, kang meneh. Dalam satu hadis yang lain ada satu riwayat. Apa sing diriwayatno? Annallah ta'ala, setuhune Gusti Allah ta'ala iku yaqulu, dawuh sapa Allah, li malaikatihi, maring pira-pira malaikat Allah, at'imu auliyai. Malaikat diceluk kabeh, malaikat, ladenono ya kawula-kawulaku sing ana sediakno panganan macem-macem, pokok aja kathik menu sing gak harus LENGKAP, harus lengkap. Nih. Nah, ayo ta mongko den tekakno apa bi alwanil at'imati, kelawan pira-pira werna-wernane pira-pira panganan. Wah, tekakno panganan model apa ae, kira-kira ana rujak cingur ya, rujak congor nggih, rujak nggih sikil, rujak nowan, ana kabeh pun cek kuwatir kan. Ojo bathuk kae nang donya, gak enak bathukane donya, ini penyakit awan jange ae ya. Nang donya kan juga kan poso sing akeh nggih. Kan ingin sehat iku gak ono. Nggih, obate sehat niku namung poso. Nggih. Aslu kulli da'in nggih at-ta'am wa aslu kulli dawa'in nggih al azmah nggih. Aslu kulli da'in al bardatu wa aslu kulli dawa'in al azmah. Asal sumber penyakit itu teko al barda. Barda niku panganan, omben-omben yang kita masukkan. Wa aslu kulli dawa'in, sumber tiap-tiap obat yaiku jogo panganan. Ane enak nang dunia niki panganane tetep apa meneh sing gawe aja bathok kae ta lah. Nang dunya nek gak luwe aja bathok. Penyakit niku. Jangan enak-enak ya. Jangan. Yajiduna, mongko padha nemu sapa ahlul jannah, fi kulli luqmatin, kan saben-saben pulukan sangka panganan swarga, ladzatan, ing kelezatan, ghaira ma, sakliyane kelezatan, yajiduna, kang pernah nemu sapa ahlul jannah ing ma lil ukhra, maring pulukan kang meneh. Dadi ngeten kenikmatane, ketika mangan cret nikmat, njukuk maneh tambah nikmat, njukuk maneh tambah nikmat, tambah nikmat terus. Siji sebaliknya nang dunya pertama nikmat, kedua rada melorot, ketiga belas nikmat kok. Ditambah entek, tambah entek, nikmati kan pertama tok. Selanjutnya sudah lho. Lain dengan makanan surga. Nek makanan surga dipangan nikmat, kedua tambah nih, ketiga tambah nikmat, mangane gak entek-entek, mangane terus kata soalnya tambah lho, terus ngisinge ya apa, gak ngising riyo. Hene kene mangane tambah akeh, balik-balik mlebu toilet. Sampai dhewe tambah akeh ngoyo, mangane tambah akeh, yang dodoke tambah sering apa malah boleh dopak dodok lakon giling terus kamari. Niku bedane. Semono uga lek nang donya tambah suwe tambah elek, tambah elek, tambah gak ono tambah ayu, tambah suwe. Sing ono tambah elek. Lek nang swarga mboten, tiap hari tambah ganteng, tambah ayu. Nah, kalau ini kan dibahas. Panganane yang ngono, sak perlu enak, tambah enak, tambah terus. Lek teng mriki enake pertama, tambah suwe tambah gak enak. Akhirnya karo berat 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 ayo gak enak. Oh, ambune kaya ngono ya. Ini kan terakhir ya. Enak, oh ya apa, sate sing dipangan, gule sing lek metu ya ambune napa lho. Sampean iki wa idza faraghu, kita ini istimewa, bersyukur, bersyukur ya. Kita tidak meminta, tapi sama Allah dijadikan alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya wal niku sing agak alhamdulillah ya Allah, kula jenengan dadosaken dados umate gustine para nabi, gustine para istimewa kita niki. Nabi niki dawuh, riwayat hadis Bukhari Muslim, nahnul akhiruna min ahli dunya, al awwaluna yaumal qiyamah wa nahnu awwalu man dakhala al jannah. Dan kita ini umat yang terakhir dari penduduk dunia, al awwaluna yaumal qiyamah, yang pertama kali nanti pada hari kiamat, al maqdiyu lahum qabla al khalaik, yang diberikan keputusan oleh Allah sebelum semua mlebu swarga disiki, dihisab disiki, terima rapot disi, umat sing dhisik-dhisik tinggalan ana mburi sampean. Jadi wong Yahudi, wong Nasrani, meski mereka mendapatkan kitab yang pertama, meski mereka menduduki bumi golongan pertama, gak istimewa ya apa kula jenengan. Wong dadi umat Nabi Rasul sing paling mangkane ta sing akeh maca salat, apa meneh malam Jumat, dina persiapkan dirimu menyambut datangnya hari Jumat sejak hari Kamis sore sampai surut Jumat. Apa persiapan nih? Apakah harus persiapan makan-makan? Untuk aja sampai ini Kemis esok dikon poso. Ini persiapan demi agar Jumat bisa kring ngoten lho ya. Ini pemanasan. Engko maghrib itu disetujui ulama-ulama biyen, nek malam Jumat niku maca Yasin, tahlil niku dikir, selawat, lalu tibaan, nggih makalul qiyam niku malam Jumat maca Quran. Ini persiapan menyambut datangnya hari. Ojo sunnah Rasul iku tok ae. Siap iku tok aja ngono siap. Oh, kok tak gila kan ya. Selawat iku lho. Ojo iku tok, sunnah Rasul iku tok ae. Sampai niku ya, iku gak didudukno niku wis. Sampeyan tak dudukno dikir. Maca Quran, maca salat iku semalam Jumat diem. Kemudian sampean poso isuke. Yen dalu sampean tahajud, ngene esuk sampean adus. Adus kelambimu lek kotor, ini siapno putih, kelambi putih sing paling apik. Nek kotor Kemis niku ban Jumat niku nopo? Terus dicek minyak wangi ini jono apa enggak. Nek gak ono, budal nang Ampel. Tuku minyak. Lho kan ngoten, niku persiapan. Kemudian serbanmu wis diuntal lah, siwakmu wis cepak ah. Lho kan niku. Mungkin sama Jumatan. Mari Jumatan mulih monggo, gak ya gak apa-apa, entenono sampai terutama di penghujung hari Jumat setelah asar sampai terbenamnya mata. Dulu ada satu hadis, iltamisu as-sa'ata al-mustajab fi akhir sa'atin ba'dal asri yaumal carilah waktu mustajab pada hari Jumat di waktu yang akhir setelah asar pada hari Jumat. Ini hadis riwayat Imam Abu Dawud dan Nasai. Oh, niku istimewa, muga nggih. Muga, nggih, muga-muga. Wis beruntung semakin maca selawat. Kita ini bisa begini nanti di akhirat mendapatkan keistimewaan itu karena Rasulullah sallallahu fa idza faraghu min at-ta'am yaqulu Allah ta'ala, Allahu a'lam bissawab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ya Rabbi bil Mustafa balligh ma وبرهان ما مضى يا وسيع آمين يا نبي سلام سلام عليك صلوات الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم اللهم مغفرتك ورحمتك أرجى عندي من عملي مغفرتك أوسع من ذنوبي. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما نافعا واجعلنا من أوليائك المتقين وحزبك المفلحين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وآمنا فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر ومن الفزع الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك. صلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الأسرية بركاتها صلى الله لنا يا الله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.